Muasale gedhinge karo Kanjeng Nabi ngantek muni-muni sampai pun tidak ada seorang pun yang tidak ikut Kanjeng Nabi. Semuanya ikut Kanjeng Nabi. Saya tetap tidak ikut. Saling ngono. Bahkan sudah datang nggawa pedang. Kanjeng Nabi mesti pirsa wong utusane Gusti Allah. Dan malah ditimbali, didongakno. Ya. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah mestinya terus woi iki mateni aku sikat ae ngono. Kanjeng Nabi ora diundang ini didongakno. Begitu dipegang dadanya didongakno Allahumma idhu minasyaiton langsung sing asale gedhinge karo Kanjeng Nabi kaya ngono. Terus tiba-tiba menjadi orang yang paling dicintai. Itu luar biasa. Ahabbu ilayya min sam'i. Itu nggambarno cintane ning gone Kanjeng Nabi itu lebih dicintai dari sam'i. Wong itu paling cinta kan ambekan kupinge, Kowe tak tuku kupinge sak miliar oleh kowe. Kok gak oleh. Ya wis anu apa jenenge? Mripatmu ae. Tak triliun gak dikek. Karena apa? Karena aku cinta. Mbak nafsi. Orang wong menyintai melebihi cintanya kepada dirinya sendiri. Wong itu paling cintai kemana? Embek kekasih itu aja seneng awake dhewe. Ora ana bahaya-bahaya kekasih kon ning arep. Aja nganti awake dhewe sing kena bahaya kan. Jadi itu artinya pancen awak dhewe paling menyintai. Foto bareng-bareng kowe nek meh ndelok mesti awakmu sik begoleki. Foto endi kok gak ketok. Wah nyemplit ning nyelempi to saya ketok. Bar roh fotone dhewe ya wis. Saking cintane karo awake dhewe. Lah iku diparingi karo Gusti Allah begitu ditungakno Kanjeng Nabi menyintai Kanjeng Nabi melebihi dirinya sendiri. Padahal itu yang dituntut orang mukmin yang sejati yang menyintai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyintai Allah melebihi dirinya sendiri. Sing asale gubedhe ilang kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Walamma kharaja iku ya. Walamma kharaja sallallahu alaihi wasallam ila Hunain bareng miyos sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ila Hunain marang Hunain. Setelah Fathu Mekah itu perang Hunain. Ketika Kanjeng Nabi berangkat keluar untuk ke Hunain, kharaja metu dimnan nasi ale termasuk kelompoke wong-wong. Dimnan nasi itu diantara orang-orang itu maksudnya. Termasuk mereka yang ikut keluar bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa Saibah bin Utsman bin Tolhah. Saibah bin Utsman bin Tolhah. Di antara orang-orang yang ikut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Hunain itu Saibah bin Utsman bin Tolhah. Siapa dia itu? Wa kana lan teman-teman ono Kot kutila iku teman-teman terbunuh. Sapa abuhu bapake Saibah yaitu Utsman. Wa ammuhu lan pamane Saibah fi ghazwati Uhudin ing dalem perang Uhud.
seperti kita ketahui ketika Fathu Mekah itu semuanya melok Kanjeng Nabi ku kabeh. Termasuk sing biyen mimpin perang Uhud dari kalangan orang kafir yaitu Abu Sufyan. Masuk Khalid bin Walid biyen tahu dadi sayap kanane pasukan musyrikin Amr bin As yang termasuk sayap kiri ini pasukannya Abu Sufyan ke Mekah, termasuk Ikrimah anaknya Abu Jahal. Kabeh iku bareng melok Kanjeng Nabi ke Hunain melok kabeh. Kaya Saibah ini, Saibah termasuk diantaranya. Bapaknya Saibah itu, bapaknya lan pamane itu terbunuh di Ghazwati Uhud. Pada waktu perang Uhud terbunuh oleh pasukan Islam. Wala Saibatu ngomong sapa Saibah ini ceritane Saibah, cerita sapa Saibah tu Saibah. Kultu ya Saibah nyeritakno awake dhewe apa krentek. Asiru ma'a Quraisyin. Aku melok berangkat berjalan ma'a Quraisyin satane wong Quraisy. Ila Hawazin marang Hawazin bi Hunain ana ing Hunain. Aku melok berangkat wong Quraisy udah berangkat ke kabeh. Aku melok. Nalika iku jadi pasukan akeh banget Hunain. Itu suatu kejadian yang perbedaannya mencolok sekali antara Hunain dengan Badar. Badar itu pasukannya Kanjeng Nabi mau 313. Lawane 1000. Hunain ini ribuan pasukannya. Mergo wong Quraisy itu sing diteluk nombek Kanjeng Nabi Muhammad ketika Fathu Makkah melok kabeh ngono. Termasuk ceritane Saibah bin Utsman ini. Aku ya melok mak Quraisy ini. Maksudnya apa kowe melok iku? Fa'asa mbok menawa-menawa ini ikhtalatung lamun campuh ya wong-wong Quraisy menawa an usiba yen to iso ngeneki sapa ingsun min Muhammadin saking Muhammad ghiratan ghirah serangan. Jadi nek engko nek campur kan gak karuan, gak ketok kok iso tak limpe Muhammad. Jadi niate jahat. Pokoke melok wong Quraisy tapi ora niat perang. Tapi niat ameh ini golek lenane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aku nek aku iso ngenai Muhammad dalam keadaan dia apa kelimpe gerah itu ngelimpe itu. Nah aku iso fa akun mongko ana sapa ingsun ana ya ingsun iku allazi kumtu sing melaksanakan jenengake bisa ri Quraisyin kelawan dendame Quraisy kuliah sekabehane. Sa'ar itu pembalasan. Jadi nek aku semateni Muhammad wong Quraisy sing dendam-dendam karo Muhammad wis lega kabeh gara-gara aku. Ora kepengin jadi pahlawan bisa membalaskan apa dendame wong-wong Quraisy. Wakana lan ana sapa Saibah bin Utsman mergo bapake pamane mati ning gone perang Uhud itu. Ya kulo ngucap sapa Saibah laulam yapqa kok umpamane kok lamun ora keri ora tersisa bahasa Indonesiane lam yapqa ora tersisa minal Arab bisa wong Arab iki
wal ajamilan non Arab. Jadi wis tahu tak critakno, wis tahu tak terangno nek Arab itu dia merasa bahwa dunia iki ya Arab. Liyane wong Arab ajam. Jadi ajam itu ora kena mbok maknani orang asing. Orang asing bukan orang asing. Ajam itu non Arab. Makanya Kanjeng Nabi dianggap pemimpin Arab wal ajami. Arab dan non Arab. Nek wong asing itu bahasa Arabe ajanib. Di koyo Londo bagi kita ajanib. Wong Arab bagi kita ya ajanib. Orang-orang asing. Tapi nek wong Arab ndak kenal iku, ajanib gak kenal. Kenale ajam. Dan ini dudu bangsa dekne ya ajam. Nah iki Om Saibah muni lamun kalaulah ora tersiksa, tidak tersisa fil Arab minal Arab saking wong Arab wal ajamilan non Arab sapa sing ora tersisa akadun seorang pun illat taba'a Muhammadan kejaba mengikuti ya ahad Muhammadan ing Muhammad mat taba'tuhu ora arep anut sapa ingsun ing Muhammad abadan selawase. Wedinge Kanjeng Nabi ngarep ngono, tekate. Wong sak alam donya, wong Arab, non Arab kabeh mlebu melok Kanjeng Nabi kabeh, melok Muhammad kabeh. Orang nyebut Nabi ini Muhammad. Sampai tidak tersisa satu pun, semuanya ikut Muhammad. Saya tetap tidak mau ikut Muhammad. Ngono mulai niku. Qala Saibatu, jawab sapa Saibah, fakuntu mutarassidan amma kharajtu lahu. Saibah muni, mongko ana sapa ingsun ana iku mutarassidan. Siap-siap mutarassidan mewaspadai mengintai lama kharajtu nalikane metu sapa ingsun lahu kanggo iku mau ghirah ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahu iku ning gone Muhammad. La yasdatul amru ora tambah-tambah apa amru perkara fi nafsi ing dalem awak ingsun illa kuwatan kejaba kekuatan. Semakin lama semakin kuat tekad saya untuk membunuh Muhammad. Bahwa jadal fursatu sanikah, bahwa jadal fursah lan nemu sapa Saibah al fursata ing kesempatan ditemu sanikatan ingkang tersedia. Artinya ada kesempatan. Luang, ini istilah bahasa Indonesia apa? Ada luangan kesempatan. Kalau kamu punya fursah sanikah, datang ke rumahku. Ada waktu yang sanikah. Yang luang ya, luang. Jadi dia itu mutarasid terus ngawasi Kanjeng Nabi Muhammad ketika melu ning Hunain itu kan campur gak karu-karuan wong Quraisy itu. Sing orang-orang Muhajirin, wong Ansor termasuk wong Quraisy sing lagi anyaran melok Kanjeng Nabi. Campur kabeh. Termasuk Saibah. Saibah iki metu orang melok perang tapi melok golek-golek kesempatan piye carane. Lah bertemu kesempatan wajadal fursata sanihatan, ada kesempatan yang bagus khina tafarraqal muslimun nalikane perenca-perenca berpisah-pisah bercerai-berai apa orang ngumpul niku apa jenenge orang ngumpul kok apa jenenge mencar-mencar ana sing kono ana sing kono niku mencar-mencar sapa al muslimun
an Rasulillah saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Artinya Kanjeng Nabi tidak kumpul lagi dengan orang-orang karena pada mencar. Akhirnya Kanjeng Nabi sendiri ya, tidak. Biasanya kabeh do ngumpul bareng-bareng Kanjeng Nabi. Kala ngucap sapa Saibah, fa asaltu Saifah. Mongko ngunus sapa ingsun Saifah ing pedang. Badanau tu lan marek sapa ingsun, marek sapa ingsun. Uridu ngarepake sapa ingsun maing barang uridu kang ngarepake sapa ingsun mindu sange Muhammad. Saya unus pedang, saya datangi dia, saya dekati dengan tujuan yang sudah saya rancang dari awal membunuh dia. Ala ghirrah itu tadi. Ghirrah itu ngelimpe mau. Warafatu lan ngangkat sapa ingsun saifi ing pedang ingsun. Wis diuno diangkat emparke Kanjeng Nabi arep dibunuh. Ngangkat sapa ingsun saifi ing pedang ingsun hatta kitu sehingga meh-meh sapa ingsun niku sawiru itu ngunggahi sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Kaya menek ngene. Warafa amu dadak munggah li kedue ingsun apa suwazun minarin. Cemleret suwazun minarin saking geni kalbarki kaya kilat. Ada kang meh-meh. Ya suwazun mau yam hasun. Nyamber ya suwar ing ingsun. Pawadok tu yati mongko nyelehno sapa ingsun yati ing tangan ingsun ala basori ing atase peninggal ingsun khaufan karena wedi alaihi ing atase suwat. Jadi wis tak pareki pedang tak wekeli wis karek wis tak angkat pedang itu karek wer ngono ae. Wong aku wis apa jenenge di atas angin lah nggone Kanjeng Nabi sekarang set ngono. Dadak ana kaya weni munggah wur. Nyamber kaya kilat. Wah aku wedi tak tutupi dadi emang matane nutupi mripate. Mergo kuwatir itu kesaksiannya Saibah ini. Babi riwayat Ibnu Ishaq. Lan iku kesebut ana ing riwayat Ibnu Ishaq. Ibnu Ishaq itu munsharif atau ghair munsharif kena kabeh. Ibnu Ishaqin atau Ibnu Ishaq. Ahli sejarah senior ini, juniore Ibnu Hisham. Yang riwayat Ibnu Ishaq, kala ngucap sapa Saibah bin Utsman mau, nek ning gone riwayat Ibnu Ishaq, Saibah muni, "Fa'aratu mongko ngarepake sapa ingsun bi Rasulillah kelawan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam liaqtulahu." Arep yen to mateni sapa ingsun ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa akbala syai'un mongko dadak madhep apa syai'un sesuatu, iki gak disebutno kaya mau kan disebutno suwazun kalbarki. Iki gak ada sesuatu. Madhep kata taghsyani. Taghasya fuadi hatta taghasya fuadi sehingga nutupi ya syai' mau fuadi ing fuad ingsun pikiranku atiku palam atik dari palam utik mongko ora mampu sapa ingsun zalika ing mengkono-mengkono qatul Rasul sallallahu alaihi wasallam mata ini gak kasil gara-gara ana sesuatu yang menutupi fuad. Terus pikiran weteng dedet ora iso apa-apa. Iki nek riwayat ning Ibnu Ishaq.
Kala ngucap sapa Syaibah bin Utsman. Fanadzani mongko nimbali ing ingsun sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Syaibatu, Syaibah, utnu minni nyedhak sira minni saking ingsun. Wis tau tak jelasno nek nyedak iku mutaadine wong Arab nganggo min. Nek ada mutaadine nganggo an. Qarib minni, bait anni. Dana anni, ora dani ani tapi minni. Mergo dana padha karo korba. Saibah udnu minni. Ini marko minni saking ingsun. Nek cara Jawa ya marko ingsun. Nek mbok maknani letrek min mbok maknani sangka ya malah gak mudeng wong. Marko sira minni sangka ingsun ya maka gak mudeng kowe. Maksude ya udnu minni ku marko sira ning gone ingsun. Padanau tu mongko marek sapa ingsun. Pamasah sadri mongko ngusap sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sadri ing dada ingsun. Summa qala mongko keri-keri ndonga sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma duh Gusti Allah aidhu mugi melindungi panjenengan ing Syaibah minas syaitani saking syaitan. Lho, Kanjeng Nabi kan mesti pirsa nek arep dipateni iku. Wong nggawa pedang. Nggawa pedang. Nggawa pedang. Tapi ketok bingung ngono. Kalau ada sesuatu yang menutupi puatnya itu. Jadi kalau malah ditimbali kan gini marek Syaibah. Marek terus di demek dadane ditungakno Allahumma a'idzu minasyaitan. Wa qala lan ngucap sapa Syaibah bin Utsman, "Fa wallahi mongko demi Allah lahwa kana sa'ata idzin ahabbu ilayya min sam'i." Yakti huwa utai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana ono ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa'ata idzin pada saat itu iku ahabbu ilayya luweh didemeni ilayya marang ingsun min sam'i saking pangrungonku ingsun dhewe wa basarian penginal ingsun dhewe wa nafsi lan awak dhewe ingsun wa adhaballah lan ngilangake sapa Allah Gusti Allah makana ing barang kana kang ana ya ma asale bi kelawan ingsun asale gedhinge karo Kanjeng Nabi ngantek muni-muni sampai pun tidak ada seorang pun yang tidak ikut Kanjeng Nabi. Semuanya ikut Kanjeng Nabi. Saya tetap tidak ikut. Masalin ngono. Bahkan sudah datang nggawa pedang. Kanjeng Nabi mesti pirsa wong utusane Gusti Allah. Dan malah ditimbali didongakno. Ya. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah mestinya terus woi iki meh mateni aku sikat ae ngono. Kanjeng Nabi ora diundang didongakno. Begitu dipegang dadanya didongakno Allahumma a'idhu minasyaiton langsung sing asale gedhinge karo Kanjeng Nabi kaya ngono. Terus tiba-tiba menjadi orang yang paling dicintai. Itu luar biasa. Ahabbu ilayya min sam'i. Itu yang gambarno cintane ning gone Kanjeng Nabi itu lebih dicintai dari sam'i. Wong itu paling cinta kan ambekan kupinge, Kowe tak tuku kupinge sak miliar oleh kowe. Kok gak oleh. Ya wis anu apa jenenge? Mripatmu ae. Tak triliun gak dikekno.
Oh, karena apa? Karena aku cinta. Mbak nafsi. Orang ana wong menyintai melebihi cintanya kepada dirinya sendiri. Wong itu paling cintai kemana? Embek kekasih itu aja seneng awake dhewe. Ora ana bahaya-bahaya kekasih kon ning arep. Aja nganti awake dhewe sing kena bahaya kan. Jadi itu artinya pancen awak dhewe paling menyintai. Foto bareng-bareng kowe nek emeh ndelok mesti awakmu sik begoleki. Foto endi kok gak ketok. Wah nyemplit ning nyelempit to saya ketok. Bar roh fotone dhewe ya wis. Saking cintane karo awake dhewe. Nah iku diparingi karo Gusti Allah begitu ditungakno Kanjeng Nabi menyintai Kanjeng Nabi melebihi dirinya sendiri. Padahal itu yang dituntut orang mukmin yang sejati yang menyintai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyintai Allah melebihi dirinya sendiri. Sing asale gubedeng ilang kabeh. Summa qala sallallahu alaihi wasallam mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam udnu faqatil ayo marep faqatil mongko rango sira iku melok ning Hunain itu liya-liyane kan memang sengaja perang ndekne duwe niat liya ora marep perang tapi arep ngelimpe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diperlakukan baik begitu terus ndekne jadi menyintai Kanjeng Nabi melebihi dirinya sendiri. Terus dikon malak perang. Pataqaddam tu moko maju sapa ingsun amamahu ore ngarepe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adribu mukul sapa ingsun bisaifi lan pedang ingsun. Allahu ta'ala Gusti Allah iku ya'lamu pirsa sapa Gusti Allah ani setuhune ingsun iku khibbu demen sapa ingsun an aqiyahu yen to melindungi sapa ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binafsi kawan awak ingsun kula sayin saking saben-saben suwiji Gusti Allah pesone aku njogoni Kanjeng Nabi. Aku maju ning ngarsane Kanjeng Nabi. Pokoke ana sing wani ngaru biru Kanjeng Nabi, tak lawan. Lha asale padahal gedhinge kaya ngono. Walau laki itu lamun kok aku nemu sapa ingsun tilka saata ana ing saat itu mengkono-mengkono saat aku ketemu abi ing bapakku dhewe Utsman sing wis mati ning perang Uhud. Lau kana hayan andai kata ana sapa lau itu andai kata itu ya ora lamun ana ya abi ana iku hayan urip kok umpamanya pada saat itu bapakku masih hidup ada di depan saya la auqa tu bisa la auqa tu yakti ngenekake sapa ingsun bi menimpakan sapa ingsun bi kelawan api asaifa ing pedangku. Oh, padahal nek asale ngamuk ambek Kanjeng Nabi mergo bapake terbunuh ning perang Uhud nglawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok ujug-ujug saiki terbalik begitu didongakno Kanjeng Nabi maju perang njagani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malah muni-muni nek bapakku saya urip misale kok ngadang arep ngarani Kanjeng Nabi sikat. Ngono ya. Itu pembelaane wong-wong sing notabene sebetulnya mempunyai dendam mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saibah bin Utsman ora terima bapake, pamane bareng mati ning Uhud. Hindun itu juga gitu. Bojone pamane mati ning perang Badar. Wiso menyintai Kanjeng Nabi tiba-tiba melebihi manusia seluruhnya.
Biyen gedhinge ngono. Ya itu Gusti Allah Ta'ala sendiri ya. Jihad lahire mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sikapnya itu al-afu itu. Tidak ada dendam, tidak ada marah, enake ngapura, memaklumi segala macam. Wong duwe niat elek barang itu ora kok terus Kanjeng Nabi itu. Oh, Onti niat elek mbek aku, arep apik-apikan karo aku. Ora isah, gak ngono. Tetep dirangkuli kabeh. Itu. Mulane apa jenenge banyak sekali kalau kita pelajari sejarah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang tadinya musuh mungguing cangklaan itu Kanjeng Nabi tiba-tiba menjadi orang yang sangat menyintai Kanjeng Nabi. Iki salah satu contohnya Saibah bin Utsman, Hindun, Abu Sufyan, Khalid bin Walid, Amr bin As, Ikrimah bin Abu Jahal, terus banyak sekali. Karena afuhu sallallahu alaihi wasallam. Bunda kamalu adlihi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tadi sempurnanya afunya, sekarang sempurnane keadilane jejeke Kanjeng Nabi. Al-murad utai sing dikersakake bil adli iku ikta'u kulli dzi haqqin haqqahu bi ghairi tafriqatin bainal mustahiqin. Sing dikersake ning gone kene iki bab iki dengan istilah adil iku ikta'u kulli dzi haqqin, memberikan setiap yang mempunyai hak, memberikan haqqahu ing hae dzi haqqin bi ghairi tafriqatin, saking tanpa membeda-bedakan bainal mustahiqin, antarane wong-wong sing memang berhak. Wa muakhadzatul musyi, lan ngukum wong sing berbuat Allah, awil muksir utawa muqassir, wong sing pepeka, ala qadri isaatihi, atas ukurane anggone gawe elek musik, wa taksirihi lan pepekane muqassir. Biduni i'natin au muhabatin, tanpa kebencian au mahabatin utawa kesenengan. Nek biasane kan di zaman akhir ini orang yang mestinya menegakkan keadilan tidak bisa berbuat seperti ini. Ta'u kulli dzi haqqin haqq. Jadi asal adil itu kebalikannya zalim. Jadi nek definisine adil wat usy' fi ghairi mahallihi, nek zalim wat usy' fi ghairi mahallihi. Meletakkan sesuatu pada tempatnya itu adil. Meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya itu zalim. Mane wong musyrik ning gone Quran disebut zalim mergo dia meletakkan pikirannya ning dengkul. Ning dengkul. Mestine dia itu diciptakan Gusti Allah sebagai mulia-mulyana makhluke Allah, kabeh jadi kekuasaane dia diutus sebagai khalifahnya Allah di bumi. Tapi ini malah nyembah sapi, nyembah kursi, nyembah sing ora dikuasai. Itu zalim jenenge. Jadi manusia itu harus penguasa, penguasanya sapi, penguasanya wit-witan, penguasai bat, penguasanya apa saja. Bukan kalahanin zalim.
Jadi adil itu definisinya rada mirip keindahan. Jadi mana orang yang adil itu indah. Kalau adil itu wat usy' fi mahali. Wat usy' fi mahali. Nek indah sesuatu terletak pada tempatnya. Nek adil meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kopiah mbok sok ning sirah itu adil. Kalau kopiah terletak pada kepala itu namanya indah. Nek kopiah mbok nggo sepatunan iku jenenge zalim. Mergo watu syek fi ghairi mahali. Jadi welek banget. Indah itu sesuatu terletak pada tempatnya. Buah dada disebut indah karena tempatnya di dada. Nek tempatnya di dengkul, ya ora indah belas. Itu ya. Watu syek bi ghairi mahali. Tapi ning ngene kene sing dimaksud adil itu memberikan semua yang punya hak, haknya diberikan. Jadi misalnya rakyat iki ana 1 juta mempunyai hak semua ya harus rata. Nek kabeh dikai 10 kabeh 10. Jangan sampai ada yang dikasih 10, ada yang enggak dikasih 11, ada yang dikasih 1 tok. Itu enggak adil. Nek adil ya kabeh padha. Ya. Min ghairi tafriqatin bainal mustahiqin. Kowe nek engko duwe anakmu 5 misale, nek kowe kepengin adil ya kudu rata. Enggak boleh ada ini mbok gawe 500 iki mau 100 iki mau 50 enggak apa. Harus padha. Nek ngukum mung sing salah juga harus sesuai dengan kesalahannya. Kalau berlebih-lebihan tidak seukur kesalahannya zalim sini. Ya. Salahnya ngono dihukum nganti semono. Mesti dirasani wong. Wa qadis taqa an-nabi sallallahu alaihi wasallam dan teman-teman menyerap ke bahasa Jawa ini. Sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku wong Indonesia tidak ngerti ku ya cara Indonesia. Kowe wong Jawa ditakoki cara Jawane ora ngerti. Qadis taqa Nabi sallallahu alaihi wasallam al-adla ing keadilan minat tarbiyatil ilahiyati saking pendidikan sing bangsa kepengeran. Didikane Gusti Allah taala. Wal akhlaqil qur'aniyati lan akhlake Quran. Akhlak sing bangsa Quran. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak punya guru. Tidak punya fakultas, tidak punya sekolah. Gurune Gusti Allah taala. Tidak punya pendidik, pendidiknya Gusti Allah taala. Itu kan Gusti Allah taala kabeh Gusti Allah. Termasuk keadilan. Itu juga didikan dari Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil. Jadi Nabi itu nek didhawuhi Gusti Allah taala itu tidak hanya untuk disampaikan kepada umatnya, tapi terlebih dulu disampaikan kepada dirinya sendiri. Jadi perintah apa yang di Quran itu mulai perintah sholat, nganti perintah adil itu sebelum disampaikan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada umat itu dilaksanakan sendiri dulu. Mulane nalika Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ditanya bagaimana pribadinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ganti bertanya, "Loh kamu kok tanya pribadinya
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa kamu tidak pernah baca Quran? Ya pernah. Ya pernah kok tanya. Karena khuluquhul Quran. Pribadine Kanjeng Nabi ya Quran itu. Quran itu. Artinya tarbiyahnya Gusti Allah yang merupakan akhlak itu dari Quran itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilaksanakan sebelum disampaikan kepada umat. Wa kanat lan ana apa fitratuhu nalurine fitrahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam as-salimatu sing sehat ana iku muhayyaatan siap memang disiapkan lil adli kanggo adil mundu syababihi sejak nome Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jak nom itu artinya sadurunge dadi utusan itu sudah dipersiapkan oleh Allah taala. Segala macam perilakunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena akan dipilih menjadi utusan dan kekasih Gusti Allah taala sudah dipersiapkan. Mulane beliau tinggal di tengah-tengah masyarakat yang kacau, sing senengane perang, senengane ngombe arak, senengane segala macam itu. Sama sekali Kanjeng Nabi tidak pernah terlibat. Setetes minuman keras pun tidak pernah. Disiap sampai Gusti Allah Ta'ala untuk menerima misi untuk jadi utusannya itu. Ya, karena termasuk rasa keadilan itu sendiri sudah ditanamkan ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak masih muda. Masih muda. Faqad istaraka monggo teman-teman mengikuti sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istaraka itu ikut bergabung fi halfin ing dalam perjanjian ta'ahadat fi Quraisy sing melakukan perjanjian fi ing dalam half sapa Quraisyun wong-wong Quraisy ala muqawamati zulmi ing atase melawan kezaliman wa insafil mazlumin lan memberikan empati kepada orang-orang yang terzalimi. Wah kono carane Jawa dhewe aku wong Indonesia. Empati mbok manane apa cara Jawa cek. Jadi ada orang zalim itu peduli Kanjeng Nabi. Dizalimi itu orang terzalimi pengen bela sak piturute insaful mazlum. Wa huwa utai half yang dimaksud iku al musamma halful fudul. Perjanjian fudul. Jadi masih muda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah terlibat dalam perjanjian besar pada waktu itu yang disebut halful fudul. Halful fudul itu adalah pemusyawarahnya, perjanjiannya orang-orang Quraisy untuk melawan kezaliman. Jadi masih muda sudah tertanam itu jiwa keadilannya itu. Yang kosok wangsule keadilan adalah zalim. Sedangkan halful fudul ini membicarakan perlawanan terhadap kezaliman. Jadi sama saja dengan penegakan keadilan. Kanjeng Nabi ikut. Jadi ini gune klausul-klausulnya perjanjian fudul itu orang tidak boleh menzalimi sesama. Kita harus membantu terhadap orang-orang yang terzalimi. Kanjeng Nabi ikut serta. Qala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laqad syahidtu fi dari Abdullah bin Jud'an khilfan ma uhibbu annalibi khumran na'am. Laqad syahidtu yakti teman-teman nyekseni sapa sana. Ikut serta
iku istaraka. Nek syahid itu menyaksikan. Fi dari Abdullah bin Jud'an ing dalem omahe Abdullah bin Jud'an, aku ikut menyaksikan hilfan atau khalfan. Itu perjanjian ma uhibbu kang ora demen sapa ingsun annali ing setuhune iku keduwe ingsun bihi anti khilfan mau apa khumran naami. Khumran naam itu saking banyaknya unta itu ngantek kelihatan merah apa guningan. Itu tinggu kinayah wong Arab itu harta yang banyak sekali. Harta yang banyak sekali itu orang Arab mau unta sak jurang. Mbok ijoli unta sak jurang tapi ya gak entuk teko ning gone khalful fudzul. Aisyah. Ono maksudnya. Jadi saya menyaksikan suatu rapat perdamaian, perjanjian yang kalau dijoli unta sak jurang mah karena senang dengan itu. Mendatangi menyaksikan khalful fudul itu atau khilful fudul. Karena apa? Karena yang dibahas adalah pembelaan terhadap orang yang terlalimi dan menegakkan keadilan. Walau ud'a bihi fil Islam. Kok lamun aku diundang bihi kelawan khilf seperti itu. Fil Islami dalam zaman Islam iki la ajab tu yakti nekani sapa ingsun. Kalau ada lagi suatu perjanjian orang-orang kumpul perjanjian untuk menegakkan keadilan dan melawan kezaliman, peduli terhadap orang-orang yang dizalimi, saya akan ikut. Jadi sejak 6 Kanjeng Nabi itu sudah tertanam itu rasa keadilan. Laqad kana sallallahu alaihi wasallam yataharral adl wa yutabbiqu ala ahlihi tuna nazarin ila jahin au qarabatin. Laqad kana yakti teman-teman ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yataharral adli, niti-niti selalu mencari al-adla ing keadilan wa yutabbiquhu lan ngetrapake sapa Kanjeng Nabi hu ing adil ala ahli ing atase sing duwe keadilan, ahlul adli. Duna nazarin tanpa memandang ila jahin marang pangkat au qarabatin utawa kekerabatan. Umumnya penegak-penegak keadilan zaman akhir itu kan enggak gitu. Dia menegakkan keadilan kalau tidak menyangkut pangkat, tidak menyangkut kerabat. Menyangkut kerabatnya wis gak adil nek. Menyangkut jabatan, menyangkut fulus kekayaan wis ora adil nek. Kanjeng Nabi uga yutabbiquhu ala ahli tunan nazarin ilal jahi walal qarabah. Walamma arada rijalun minal ansar. Lan bareng ngarepake sapa rijalun tokoh-tokoh minal ansari saking orang-orang Ansor, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang asli pribumi Madinah disebut Ansor, yang dari Mekah disebut Muhajirin. Ini tokoh-tokoh Ansor ngarepake ayatana zalu yen to
tanazul. Tanazul itu melepaskan haknya. Apa melepaskan haknya cara Jawane apa? Aku mesti untuk kedudukan. Aku tidak mau. Itu melepaskan hak saya. Apa cara Jawane? Melepaskan haknya. Ini tanazul. Apa cara Jawane? Wes aku gak usah. Nang liya iku tanazul jenenge. Ora wong Jawa kowe iku. Cak omong-omongan jiblek kan. Melepaskan haknya ansar-ansar amma saking barang yahusuhum sing nertemtoni ya mahum ing ansar min fidail abbasi saking tebusane al abbas. Siapa al abbas itu? Tidak lain dari ammi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paman saka bapak Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al Abbas itu dulure Sayyidina Abdullah. Sayyidina Abdullah itu ramane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Al Abbas itu pamane Kanjeng Rasul. Lam yardo. Ora kersa ora ridho sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tadauna minha dirhaman. Aja ninggal sira kabeh minha saking Fidaul Abbas dirhaman ing sak dirham saja. Aja ngantek kurangi sak dirham pun. Nalika terjadi perang Badar. Terjadi perang Badar itu Sayyidina Abbas itu masih melok pasukane wong-wong Quraisy Mekah. Abu Jahal barang itu. Abu Jahal terbunuh di perang Badar itu, Al Abbas ketangkep. Nah, sudah disepakati tawanan-tawanan itu ditebusi. Ditebusi. Maka iku sing tinggu tawanane orang Islam ketika perang Badar itu ada amane Kanjeng Nabi Al Abbas. Ono mantune Kanjeng Nabi Al As. Abul As. Karena itu kan perang antar keluarga sebetulnya. Yang tidak keluarga orang-orang Ansor. Orang Muhajirin itu orang Mekah. Yang lari karena disakiti sama orang-orang kufar Mekah, hijrah ke Medina. Medina perang ning Badar. Badar itu daerah di mana orang kufar Mekah kalau mau ke Sam, belanja atau pulaan itu lewat situ. Perang ini kono. Al Abbas ini termasuk yang ditawan, yang harus nek ameh dilepas ya kudu bayar. Kan kesepakatannya harus ditebus. Keluargane kudu ditebus. Nah, tentarane Kanjeng Nabi sing saka Ansor ini karepe wah mboten usah lah nek Al Abbas mboten usah tebusi lah mboten napa-napa. Oh, ora iso. Sak dirham pun harus ditebusi. Seperti yang lain. Kanjeng Nabi tegas pamane dhewe. Kanjeng Nabi tahu nek Al Abbas sugih. Itu kalau Al-As. Al-As mantune itu melarat, mantune Kanjeng Nabi itu. Sing garwane Sayyidatina Zainab kalau tidak salah ya. Ini Al-Abbas sugih. Harus nebusi. Sak dirham pun tak boleh. Dilongi. Pamane.
Itu adile Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liya-liyane ditariki kok pamane karepe ora ditariki itu piye? Enggak bisa. Amma afuhu ana dene pengampunane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an zauji Zainab Zainab iku ibnatihi putrine Kanjeng Nabi. Dilalae garwane Zainab ini Abul As ini ya termasuk tawanan karena melarat gak bisa nebus. Akhirnya Zainab nebusnya pakai kalung iku tuke maringi Sayyidatina Khadijah ibune. Jadi Sayyidatina Khadijah itu memberi kalung kepada Zainab ketika kawin. Sebagai hadiah perkawinan lah itu. Saking melarate gak duwe apa-apa karek kalung iku. Iku sing dienggo nebusi bojone sing ketangkep ning gone Madinah. Wah itu nek Abbas itu enggak boleh sampai sak dirham pun harus bayar fidyah. Tapi kok Zauju Zainab kok oga diampuni. Amma afuhu an Zauji Zainab bintihi fama dzalika mongko ora ana apa mengkono-mengkono pengampunane Kanjeng Nabi terhadap Zauju Zainab illa lamma tajalla kejaba bareng cetha apa min fakri saing pekire Zauju Zainab pekir banget kantek ora iso nebusi terus ngantek kalunge bojone barang dienggo nebusi Fatadabbar hadza mongko angen-angeno sira coba pikir bojone Zainab ini tidak dikenakan apa tebusan. Al-Abbas yang justru itu usulannya wong-wong Ansar supaya dibebaskan malah enggak boleh. Coba pikirkan ini. Fatadabbar hadza bi khilafil Abbas. Fa innahu mongko setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku alima pirsa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yasarahu ing kecukupane Al-Abbas. Al-Abbas itu orang yang berada. Palam yutrik mengko ora melepaskan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sirahahu ing tawanane Al-Abbas hatta akhadha fidyatahu sehingga mundut ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fidyatahu ing tebusane Al-Abbas wa fidyatal asra min aqrabaihi lan tebusane tawanan-tawanan min aqrabaihi saing kerabat-kerabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lain yang beliau pirsa bahwa itu orang berada. Bojone Zainab bukan orang berada, orang melarat. Wa idza kana afu mongko tekalane ana apa afuhu pengampunane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qad ammal bariyah teman-teman nyumrambai ya afu al bariyah ta ing manusa seluruhnya wasamlal ibad lan seluruh kawula-kawulane Allah fa aqallu ma fil amri mongko luweh kidik-kidik barang fil amri ing dalam perkara iku ayakuna yen ta ana apa zaujubnatihi garwane putrine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku dakhilan melbu fi hadzal umum ing dalem umume iki kaghairihi kaya liyane zauju ibnatihi minan nasi saing manusa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku pengampunane kan menyeluruh itu. Menyeluruh. Ndelok kondisine garwane
Sayyidatina Zainab. Itu kan memang secara umum memang perlu disantuni. Malah jika bayar fidyah itu kan enggak masuk akal. Umpama bukan putrine Kanjeng Nabi, bukan garane putrine Kanjeng Nabi, ya tetap akan dibebaskan oleh Kanjeng Nabi kalau kondisinya seperti itu. Beda dengan Al-Abbas, orang berada, dan kerabat-kerabatnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang lain yang berada, ya dimintai fidyah semua, tebusan semua. Nah itu keadilannya Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa min kamali adlihi wallahu a'lam.